Apa eneng ngono iki? Gandongan ngepas nih Gong. Yo yo. Awas. Terus mesti Pak Eko. Le. Kan aja mlirik-mlirik matane. Aku wedi. Ya. Kok Eko? Loh, Pak Eko. Iki paket danyangan pun Mbah, pripun Mbah? Sing nanggap sapa kok? Pak Parmin. Parmin Kandhani. Piye? Nek pengen leke duwe gawe selamat kon nyawisi kembang wangi loro, kembang telon pitu. Iso golekne apa ora? Ndak iso Lho kira-kira. gak iso no, Mbah. Nek ora iso Parmin Kandhani aku kon gawani dhuwit tak tukokne. Danyang keret.